Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Niki kalian ngerantos MC Dalang Manten nggih, Pak, nggih? Duh. Kira selamatan nggih. Menika saking pundi, Pak? Tamu saking Nganjuk. Men. Tebih bidal jam pinten, Pak, ke Nganjuk? Alhamdulillah. Lelah, kok mulai tandur? Tanduri jam kalih nih mau. Nggih, monggo. Krisna Musik kalian ngerantos Pak MC Dalang Manten. Nyanyi ngeten iki jenengan malah liar-liar. Walah. Nggih pun bobok mawon, Pak. Lah, pripun? Tenanan. Iki apa kurang tenanan lho, iki mriki mau nggih perlu perjuangan lho, Pak. Jenengan ke ngaran-ngaran nyek. Lah, Pak lho, tenanan lho, tenanan. Tuki, niki lho tuki Pak, daleme Pak. Lho, kleru ketoke dhek alamate iki. Pak. Sukris. Sutres. Kleru alamat ta iki. Ki kadung entuk snack iki piye? Wis piye iki? Balekne. Urung bayaran, nggih. Neng jerut. Ibu Bye.
kurang kompak niki berarti jenengan iki kurang kompak, Pak. Jenengan senggak. Ngoten lho. Dek wau telat nggih. Wegah. Kula sawer wis. Wegah sian. Pak, Pak sapa sing gadah kagungan nggih? Kino. Oh nggih. Pak Kino. Pundi Pak Kino ne? Pak? Pak Dion? Dirun. Pak Dirun. Pundi to Pak Dirun ning sing ndi? Pak Dirun ke sing ndi? Harus penasaran, Pak Dirun. Pak Dirun. Sing ndi Pak Dirun? Sini iki. Pak Dirun, jenengan ki pun maem wong kancane urung maem kok yo maem roti. Lah wong e sik. Niki Kak, niki leresé daleme Pak sinten? Pak Sutris. Lha kok alamate Pak Kino? Pak Sutris. Oh, mesti niki Pak Sutris nggih, niki. Nik. Pak Sutris. Lah kok alamate Pak Kino niku pripun to? Leresé pripun jenengan niku? Oh, alah. Mengke Pak ingkang wonten ngajeng menika kan kula ken senggak. Tapi kok nyuwun sawer niku pripun? Nikol lho Pak, nikol lho. Pripun? Jaluk sawernya sapa? Nang jenengan ta. Waduh, sangu mboten niku wau. Buke. Tuku sempolan Pak, tuku sempolan niku mengke jajan mriku nggih. Nyawer kok 10.000. Bu iki, bu nek nyangoni Pak iki kurang kathah niku. Nah. Alhamdulillah. Iya. Dititipke nek iki langsung didom gak iso, ngene iki gak iso. Belum. Nanti ya ngedomnya ya. Senggak sik. Nek ra senggak yo. Pak Sutris. Oh nggih, Pak Sutris matur sembah nuwun mugi-mugi mengke acarane lancar. Pangge manten lancar. Lancar sedaya. Ora udan, gek sawerane metu neh alhamdulillah. Mengke kesenggak nggih. Kuwi tak bagai raketang sithik. Iya. Kabeh kita yo moto duwiten. Termasuk aku. Wah, pinter. Iki suarane kemalih entah ngene, suaraku wis elek aja mon tantahi ya, Mas. Tambah na epek. Alhamdulillah ngeten iki lho rezeki. Oh, iya.